sakjine menungso urip sangka ayang-ayange dhewe. Yaiku atine kang manunggal dening Gusti Allah kang tunggal. Kewibawaan seseorang hidup itu adalah dari perilakunya sendiri. Jika perilakunya sendiri adalah hangkara murka, mongko hayang-hayange ya iku rasane atine telenging gesang. Iki menika bakal sangsara wonten neraka. Lan sebaliknya, dikala seseorang perilakunya dan hidupnya ini adalah dalam kesempurnaan batin, yaitu kesempurnaan hidup, yaitu insan kamil, maka hatinya senantiasa dihiasi dengan pesona yang indah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Menungso urip iku sangka ayang-ayange dhewe. Atine kang manunggal dening Gusti Allah kang tunggal. Yo ora sa elmune wong iku tatkala mangucap lafadz suci kalimat tauhid. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ora bisa manjing ing rasane, ora bisa menep ing griya. Walangir kabeh sira anak putu Adam, muga sira dadi manungsa sejati. Sejatine manungsa, manungsa sejati ateges bisa ambedakaken sifat ira tumrap jalma mulya lan raja kaya, tumrap manungsa lan hayawan. Yang tadi menungso sejati ku yo bisa milah, yo bisa milih. Anangin ora bisa melehati, bisa ngakoni salah kendel rumongso salah. Sing diarani wong sakti ku dulu iling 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 dengan kata-kata indah ini. Sing diarani wong sakti ku, sing diarani wong sakti ku dulu. Sejarah wong sakti iku dulur wong kang sabar. Allah ya iku sabar kalah. Ojo beti deten atine, ojo ngamuan sing ajer, sing ajer. Sejatine manungsa iku ateges manunggaling rasa, rasa sejati, sejatine rasa. Rasa cipta cipta ning rasa sinap jiwa kang maha kuasa kawedhar kelawan biyung lan bapa andar besuk mau binungkus badan ira sejati ning rupa iku piningit ana ing ati saklebeting ati kang ana ing lebat yaiku nok jroning ati mlebet wonten sisi ati nok jroning ati yaiku telenging kalbi lelakuning batik iku dumunung ana ing sukma mlebet wonten basirata ruh eling dalam paling sukma menika wonten ing saklebeting rasa kang cecambrang dadi sawiji nyawiji dados tajal ning dah ilinga dulur wadak iki ibarate wayang kadang dipuji yo kadang diuji yo kadang dikaplek kaplek nang dhuwure panggung damare yo iku rembulan lan srengenge. Nang kunu ana kelir minangka alabung awung awung sing nyangga kang ngacipta wonten mriku enten debok yaiku bumi kang ateges kanggo ngadegna wayang yaiku bumi
disonggo karo sekitanggap dalangi yuk iku kang urbeng dumati yaitu jeragan awam pelaku sak pelaku obah sak olah diobah no dalangi yang wis paripurna lakoni wayang dilebok no kodak dalangi lelakoni yaitu pamriksani dulur manungso iku sejati ning mayit kang lumampah ing dhuwure bumi dilampahake pangerane mila dulur wayang iku embane wayang-wayang wayang iku embane wetone ayang-ayang monggo ajine manungso urip iku saka ayang-ayange dhewe atine kang manunggal dening Gusti Allah kang tunggal ojo wedi karo sapa-sapa wedi karo sing gawe sapa-sapa ora gampang wong urip yen ora duweni ilmu dan wiwiti kawit alit kanti temen tinemu mangelmu bisa kawujud menawa yang dilakon kedasar hati ningkarep durhangkoro ditalek angumar nafsu angkoro kutu bisa dan ilang mangelmu bisa tumomong ganti batin ingkang suci andam asortor legowo dadi lagu kang utomo tansa sabar lan narimo ulas hasilan ngapuro La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ati beteng dadi padhang dengki meri bisa ilang oyo padangi rembulan mulyo kebak kawelasan mulyo ojo sembrono urip kudu ngati-ati tansa sabar lan narimo kuncine ati kang suci sing temen bakal dinemu bersedidik yen lumintu mula ojo krusa-krusu laku ngelmu kang saestu setia budi kang utama agawe urip sampurno tansa sabar lan narimo asim ringsa podo-podo la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jopodok sembrono tansah rumaksa ing rasa ojo rumangsa bisa ana ing bisa rumangsa
menepi ati kang suci bisa mangunjoro trio manunggal dadi sawiji lumelar ing badan kira ilmu iku kang sejati lumelar dadi papat syariat lan hakikat torikot lan marifat yen tumekan ilmu papat sukmane kaya sekarang lali dunya iling akhirat wadah ingsun dadi jatah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuncine lawang suwarga ora ono lafat la ilallah Muhammadur Rasulullah Gusti Allah kula nyekseni mboten wonten pangeran malih kejawi panjenengan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ilmu iku kang sejati dadah wonten papat syariat lan hakikat thariqat lan ma'rifat jejegelan liyane Allah aja sira nekatake setuhune amal panjenengan dados inti peneroko. Paning cahyo kita paningal ati ira tapaning gesang kita weret negerning Allah tapaning sukmo kita maos wafatu Allah la ilaha illallah la ilaha Muhammadur Rasulullah. Ajine menungso urip songko ayang-ayange dhewe atine kang manunggal dening Gusti kang tunggal jejegelan liyane Allah aja sira terusake
setuhune amal panjenengan aku manjing ing neraka. Kuncinya pintu surga, lafadznya kalimat syahadat, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gusti Allah saya bersaksi, tiada Tuhan yang lainnya selain itu datu. Hakikat, tarikat, dan marifat. Berkekasih selain Allah adalah kesesatan. Sejatinya amal perbuatanmu jadi penghuni neraka. Tapanya rasa kita mencegah nafsu kita, tapanya cahaya kita penglihat batin kita, tapanya hidup kita berzikir kepada Allah, tapanya hati kita mengucap lafadzu Allah. Hatimu yang tenggelam ke dalam gurun kolamnya, berkekasih pada zat Allah, kamu akan jadi sempurna. Sejatinya lentera hatimu jadi jalan surganya Allah. Muhammadur Rasulullah.